Bojomu yang ngono nek bojone ndablek gak kena dielingno wis gak arek diomeli gak arek diamuk gak arek dicereweti malah geger enten ana turune wong lanang ngono iku apane turun nang Fatihah ana A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iya kana butuh ya kana saen bang 11. Ya Allah Gusti. Jenengan garap bekakas niki Gusti. Kula pun mboten sanggup Gusti duka niki ingon-ingon kok model ngeten to Gusti. Kula pun mboten sanggup pasrah dateng jenengan Gusti, jenengan dandosi. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sebulna mbon-mbonane alon-alon. Beres. Beres sampean karek siap pakek wis. Bojomu digarap Gusti. Allah. Ngono. Pacaranku enaknya hanya di permulaan ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu karena nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu, gaweane mung kari padu, omongane saru nek geger seru, wis ora lucu, tidak seindah waktu itu, apalagi ibu-ibu nek anake wis telu ketok layu. Diwasi tambah ayu pembantu. Sing wedok cemburu, sing lanang terus melayu. Bocah makanya lek bojoku itu sama sekali gak kagum karo ceramahku. Sing kagum karo ceramahku ya sampean-sampean niku. Lek bojoku blas, biasane ya mene iki akeh radio-radio sing muter ceramahku lho. Nah, tangga-tangga iku tangga-tangga ndok omah, nang kadang iku nyetele banter ngono volumene dibanterno, teko omah lak krungu. Ngono kok aku tepak lungo nek bojoku liwat yo karepku. Ceramah apa? Ceramah apa? Ngono kok disenengi wong akeh. Sing ngomong bojoku asem ngono ae. Sing ngomong lambemu po. Aku jawab ya simpel, sing penting laris. Bojoku gak kelem ngrungokno ceramahku. Sing dirungokno malah ceramahe kiai liya. Dadi leke ana pengajian ngene. Saiki leh nyeluk ora ngono to. Ora mung trimo ya pa. Papa. Ngaritnya udah selesai, Pa. Wong saiki wong desa-desa tuwa-tuwa cekelane HP canggih-canggih kok WA-an karo bojone. Sing lanang ngarit ngono sak karo arite difoto krek. Kirimke lewat WA nyang bojone. Alhamdulillah, Ma, papa ngaritnya udah selesai. Ini buktinya sak-sak tumpuk karo arit ning dhuwur. Ning edok mau kalah pas nyambel ya cowek ambek ulek-ulek dipoto cekrek. Mama juga udah nyambelin papan. Ntar pulang kita makan bareng. Mama tungguin ya papa. Begitu suaminya pulang, udah pulang papa yuk makan bareng yuk. Bentar ma, papa mau ke belakang sekalian mau ngeruk teledong. Sejan wong saiki. Saman ngomong. Let's go.
Ibu pengen belanja nggak punya duit, pengen beli beras nggak punya duit, jangan minta sama suami. Jangan bu. Mintanya sama Allah. Tapi di kuping suami. Di kuping suami. Iya. Ya Allah, mau belanja nih. Insya Allah kabul. Omahmu sing megah indah, kuwi mek bungkus. Isine apa? Keluarga sing bahagia. Napa artine omahmu apik kaya istana, tapi isine keluarga sing gegeran, pecoan, tukaran. Itu bukan rumah, kandang. Mending bentuke biasa sederhana, tapi isine keluarga sing guyub rukun ahli ibadah. Itu baru rumah tangga, walaupun rumah itu tidak ada tangganya. Istri itu enggak harus cantik wajahnya. Cantik ora patek perlu, Pak. Sing penting setia, sabar, neriman dan metengan. Alhamdulillah husani. Mumpula rupane wayu kemrusu keboy sumluhai aduhai imut yahud bahenol menol-menol semok kembelen mau kemontok kementek-kementek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong. Tapi korah-korah mok umbah-umbah ya wegah, nyapu gak gelem, masak gak entos, senengane dolenan nonton TV, dolenan HP, Facebookan, Twitteran, WhatsAppan. Duwe ingon-ingon ngono kuwi lho gawe apa? Antuk ditukar tambah ae. Lumayan oleh pedes cili-cili. Kuwi iki kebangetan. Duit lambene ora cekatur wae lho. Guyu, duit gitu. Duit ya, Pak. Iya, Gua aku. Iyalah. Duit apa iki? Duit remon. Lah wedok yo ngono aku kadang yo mangkel kok. Ngiring-ngiring nganten ngono yo dibedak-bedakno. Sing sugih, bola sugih. Nah, sing melarat yo kelompokno padha melarate. Disejekno sing sugih-sugih tumpakno motor sing apik-apik. Pajero, Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, CRV, EPV, Terios, Mercy, Honda Jazz. Kuwi sing sugih-sugih, Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Tuti, Mbak Silvi, Mbak Mika, Mbak Tasya, Mbak Alda, Mbak Risma, Mbak Cindy, Mbak Lili, Mbak Dewi. Tapi kau sing balane Sundari, Ratemi, Supia, Kasmineng, Rumija, Sapura, Ngateni, Suniti, Karminten.